Sebabnya apa wong mati kok mesti didusi, Dik? Loh, ya sebab kuwi ancene ya ngono ben bersih. Ora iso. Iya, Pak. Salah. Lah sebabnya apa mayat kok mesti didusi, Pak? Sebab ra iso adus dhewe. Wow, gitu. Iya toh kok. Berarti sebabnya apa malaikat kok terus dibuntel karo mori, Pak? Sebabnya ben suci. Mori rupane putih lambang dari kesucian. Lah sebabnya apa mayat kok dibuntel mori? Engko lak dibuntel kresek Indomaret sumuk, Pak, kuwi engko mayat kuwi. Terus Lho, Pak. Iya ya. Lah wong mati karo wong urip penak ndi? Ya penak urip apa, Pak? Ah, menak mati. Lah kok iso? Kowe ning restoran, mangan jajan, pelem. Jelalah kowe ra duwe dhuwit, kowe arek mbayar bingung, digepuki kowe karo restoran. Iya. Lah nek mati, mangan ning restoran, dem, wayah arek mbayar mati. Ora mungkin ditagih. Iki omongan iya iki. Lah wong mati iso badok dengkulmu. Pisanan urip sik Dik, arek kon bayar terus mati. Apa berarti sesuk mari ngene bar badok ya mati gelem kowe. Lho memang kan gak bayar. Ora bayar. Terus numpak motor, kowe numpak motor pamane karo pacarmu. Weng kowe gak nggawe helm. Jelas semprit polisi. Trit. Mas Precel bawa surat-surat. Oh tidak bawa. Kamu kena tilang. Paling tidak 100.000 kowe. 100.000. Lah nek mayit apa tumon kowe bandosa dicegat karo polisi.